Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-matlabus tsani al-khabarul mardud. Siki Arab ngaji khobar mardud. Wa fi salah satu maqasida lan iku tetep ing dalam matlab sani utawi telu sakehe maksud tujuan. Al maqsid tamaksud maksud ya. Qasada yaqsidu. Al maqsidul awwalu ad-dha'if. Al maqsidus tsani al mardudu bisababi saktin minal isnadi. Utawi maksud kang kapindho iku khobar mardud kelawan sebab keterputusan saking isnad, gugur saking isnad. Al maqsidus tsalitsu al mardudu bisababi ta'nin fir rawi. Utawi maksud kang ketiga iku khobar mardud kelawan sebab cacat ing dalem wong kang ngriwayataken. Tujuannya telu. Al khabarul mardudu wa asbabu raddihi. Utawi iki ku khobar mardud kang tertolak lan sake sebab-sebab ketertolakane khobar mardud. Al awalu ta'rifuhu. Huwal khabarul ladzi lam yatarajjah sidqul mukhbiri bihi. Hiya mardud khobar mardud iku khobar kang ora kuat apa tingkat kepercayaane si mukhbir bih. Kejujurane mukhbir bih durung tarojah, durung kuat. Wa dzalika bi faqdi syartin au aksara min syurutil qabuli allati marrat bina fi bahthis sahih. Lan utawi mengkono-mengkono lam yatarajjah sidqul mukhbir bih iku kelawan sebab kurang atau kesepene siji syarat atau luwih atau kang luwih akeh saking syarat-syarat qabul kang wis lewat ya kang syurutul qabul kelawan kita ing dalam pembahasan hadis kang sahih. Jadi sing aran khobar mardud iku adalah khobar yang tingkat kepercayaan si mukhbir biye durung tarojah, durung kuat. Asani aqsamuhu wa asbabu raddihi. Utawi iki iku dumane khobarul mardud dan sakesebab ketertolakane khobar mardud. Laqad qassamal ulama ditasdid ya. Biasane iki mah Syekh Mahmud Tuhan mah nganggone taksim wis wae. Bare maqasama kok kudune maqasama wae. Laqad qassamal ulama ul khabarul marduda ila aqsamin katsiratin. Yakti teman-teman wis ngebagi-bagi sapa sake ulama ing khobar kang den tolak mari sake bagian kang akeh. Wa atlaqu ala katsirin min tilkal aqsami asma'an khassatan biha. Lan nganggo ya ulama ing atase kang akeh saking mengkono-mengkono aksam ing sake aran kang khusus kelawan tilkal aksam. Jadi para ulama ngebagi-bagi khobar mardud gangguaya dibagine. Lan setiap pembagiane para ulama memberikan nama-nama tertentu, nama-nama khusus. Wa minha ma lam yutliqu 'alaiha isman khassan biha bal samuha ya. Iya. Samauha. Oh insyaallah. Menambah aja. Iya ya. Aman ya. Bal samauha bismin amin huwa dhaifu. Lan setengah saking tilkal aqsam iku barang kang orang nganggo ya ulama ing atase tilkal aqsam ing aran kang khusus kalawan tilkal aqsam
balikan tangarani hiya para ulama kabeh ha ing tilkal aksam kelawan aran kang umum kang hiya ismun am iku dhaif. Ya, jadi para ulama gena pokoknya secara umum seliane khobar artinya makbul iku khobar makbul kan ana loro, sahih lan hasan. Selian iku mah dikategorikakeun khobar mardud. Cuman dibagi-bagi ngaya, ana sebagian sing digai aran tertentu khusus, tapi sebagian mah orang ngena pokoknya mah dhaif. Amma asbabu raddil hadisi fakatsiratun. Anapun utawi sake sebab ditolake hadis mangka iku kang akeh. Lakinnaha tarji'u fil jumlati ila ahadi sababaini ra'isiyaini. Tetapi ini asbab iku bebalik ya asbab ing dalam jumlah maring salah sijine sebab roro kang bangsa pokok karone. Huma a sakatun minal isnad wa bi ta'nun firrawi. Ya karone sababaini ra'isaini iku satu saktun minal isnad artinya gugur ku keterputusan saking isnad, putus ing dalam isnad. Keduane ta'nun firrawi cacat ing dalam wonge kang riwayataken. Jadi pokoknya mah lamun ora saking isnad ya saking wonge. Jadi pokok mah iku doangku. Cuman kon dibagi-bagi. Watah takullin min hadzaini sababaini anwa'un mutaaddidatun. Lan iku ing dalam sore saban-saban siji saking ikilah sebab roro utawi sake warna kang akeh kang wilang-wilang. Jadi ning saket minal isnad akeh maning jenis-jenise. To'an pirawi pada bae. Sata'akallamu alayya bi thalathati maqasida mustaqillatin mufassalatin insyaallah taala. Mengko ngomong isun ing atase anwa kelawan telu sakeh maksud kang ngedeweki kang tersendiri kang den tafsil insyaallah taala. Mubtadi'an bi maqsidid dhaif alladzi atine mayu'addu huwal ismul am li nau'il mardudi. Hale kang nrima ngawiti kelawan maksud kang dhaif kang den itung ya kang dhaif. Hiya alladzi iku nama kang umum kadue jenis hadis mardud, kadue warna hadis kang mardud. Al maqsidul awwalu ad-dhaifu.